asline melu manajemene anak wedok Niken Salindri. Oh. Saipong Niken Salindri tampil pertama kali. Ya. Enduk kan anak wedok semakin subur dan sehat, lama tidak berjumpa dengan Dewi Jalaras Indonesia. Yo, temunge sing seru balong. Kedua Garang Samboyogo. Haret
Apa? Sing tampil sik dhewe iki mau tak spesialke anakku wedok sing suwe ora ketemu genduk Niken Salindri. Sebabe apa? Merga nuwun sewu yung ora sah dadak tutup-tutupan gengsi-gengsinan ego-egonan. Ngopo? Aku ya lagek bengi iki ing atase ditanggap karo piyayi. Ket sore mau urung pethuk karo sing di omah nembe ning panggung ki mau aku lagi tepung lawan panjenengane Bapak Suhadi saha Ibu Atik Rosliani SPD. Dadi sadurunge ora tepung, ora kenal tur dasare ketemu ya lagek penyerahan wayang iki mau. Pancen bener kok, Nok. Dadi awake dhewe bengi iki kuwi asline melu manajemene anak wedok Niken Salindri. Oh, ngono ya. Dadi ora sah dadak. Oh, tenan. Mongko Niken Salindri iki apa jenenge iki wis ngerti dhewe to, Nok? Nek jenenge wis ngebeki jagat. Oh, ngono. Karo dalang sapa-sapa we kenal kabeh paribasane. Oh, ngono. Lah, kapenujan panjenengane Pak Suhadi saha Ibu Atik kuwi fanatik menang anak wedok si Niken Salindri. Oh, ngono. Mbak Niken, pokoke kula nanggap jenengan dalange ajeng jenengan paringi sapa-sapa gelem. Oh, ngono. Lah kebetulan anak wedok kuwi nek karo aku wis kaya bapak karo anak. Oh, ngono ya. Bekasane aku dibel karo ibune Niken. Oh, Mbak Wiwin, heeh. Pak, napa saged tanggal 12 Juni wayangan monten ing Laladan Babatan Kecamatan Pangkur Kabupaten Ngawi. Wis saged Mbak niki isih kosong. Oh ngono heeh. Pinten Pak? Dadi aku ki nyang-nyangan regoe karo Pak ora karo Pak Suhadi lho. Oh ngono heeh. Ya karo mboke Niken kuwi. Oh ya pun to Mbak. Mriku entene pinten? Oh ya nyatane alhamdulillah nok bengi iki iso kasembadan iso kelakon. Oh ngono awake dhewe nderekke anak wedok. Wah, mongko pemarep golek dalang sing nom-nom, sing cakrak-cakrak, sing ganteng-ganteng ya akeh. Ngopo kok golek dalang kok wis tuwek? Oh, ngono. Ya bot-bote ana hubungane bapak karo anak kuwi mau mergo Niken Salindri iki ket cilik mbiyen ket SD wis kulino sepanggung kelawan awake dhewe. Lah iya matur sembah nuwun. Anak wedok matur sembah nuwun panjenengan Pak Suhadi. Ya heeh. So Ibu Atik Rosliani. Oh, ngono asma kinarya japa Pak Suhadi. Heeh. Ngono ya ya heeh. Nadyanto aku nembe sak klebatan pinanggih ketemu kelawan jenenge Pak Suhadi nitik saka jenenge wis terbukti nduk. Oh, Suhadi. Su ki tegese sugiye ora dienggo dhewe ning sugiye kanggo masyarakat terbukti pada malam hari ini gelar wayang kulit dalang anom Dwijo Kangko dan Niken Salindri iso ngrawuhne warga masyarakat ana ing Babatan. Mula tepuk tangan buat Pak Suhadi sak keluarga. Kaya ngono ya ya heeh. Su ki tegese sugiye ora dienggo dhewe, ora dienggo dhewe. Dienggo nyenengke kelawan tangga teparo, dienggo nyenengke kelawan para kabeh pendemen budaya. Dasare duwe gawe ngunduh manten telung bengi tontonan ramandhek. Oh ngono wingi kae campur sari. Oh ngono mau bengi ya campur sari bengi iki minangka puncak acara wayangan. Oh ngono selain gawe senenge wong liya utawa dana rasa lawan kabeh para warga masyarakat juga berbagi rejeki. Oh ngono aku mau ketemu karo panitia Pak Kangko saestu Pak niki wah sing dodol niku kuwatah. Lah iki berarti panjenengane Pak Suhadi juga menghidupkan UMKM. Nyatane sing dodol ya pirang-pirang, tur racake ya kerejeken kabeh. Oh, ngono ya iya. Luar biasa sing dodol ya melu laris. Aku pumpung arang-arang sowan ning nggon Pangkur, daerah Pangkur no. Oh, ngono Iki jane rahasia ning gandeng aku tresno karo wong kene. Iki tak tokne rahasiane. Ngopo? Perkara wong dodol supaya dagangan cepet entek. Kuwi asine aku duwe ilmune. Nyatane aku dadi dalang ya alhamdulillah rapate iso leren. Oh, ngono ana ilmune nggo dodol apa wae supaya dagangane cepet entek, cepet laris. Ana posone utawa tirakate
dipasoni 7 Senin, 7 Kemis ora entuk pedhot. Dodol apa wae bakal cepet entek dagangane. Heeh. Nalika ngeler dagangan apa wae, wi gedhuk lemah ping 3, maca bismillahirrahmanirrahim ping 3. Wekasane kuwi diwacane surat Al-Fatihah ping 3, wekasane maca mantra Jawa, Semar dasar gareng eneng Petruk celuk-celuk, sing dodol Sri Kandi sing nukoni Janaka. Kuwi anggere kulakane 1000 lek ngedol 500-an, cepet entek dagangane. Wah, lah kuwi ngejak kere nek kuwi. Banyolane ngono, Nduk. Wah, ngono. Ya. Perkara rezeki ki enek sing natur, wis enek sing nata. Heeh. Ora beda penjane Pak Suhadi. Dulu juga pernah panjenengane iki rekoso no. Oh, pernah rekoso. Iya. Nek ora kleru tahun 2018 2019. Oh, ngono iya. Panjenengan yo pernah rekoso. Mula gandeng mulai tahun 2021 nganti sakyahene diwenehi rejeki saka Gusti Allah sing turah-turah mblawah sing kaya ngene iki ngiras pantes syukuran kangge srana nyenengke wong pirang-pirang dalam rangka ngunduh temanten. Oh, ngono ah. Kowe kok ngerti panjenengane Pak Suhadi mbiyen yo tau rekoso. Ngerti. Aku mau sore jagongan karo Pak Marsis mantan lurah Babatan. Oh. Aku diceritani beliaunya iki pancen yo piyayi sing tanggung jawab, piyayi sing cokat cakut rengginas trampil. Ya ora kendho ning kenceng semangate. Wah, ngono ya. Wah. Luar biasa ya, luar biasa kena nggih contoh. Ya jal wayangan kaya ngene entek pirang atus yuta no. Oh, ngono iya. Urung dek ingi campur sari, nggih nginane ya campur sari. Ya. Dadi su ki dike sugihe ora dinggo dhewe, ning sugihe kanggo sono nyenengke wong pirang-pirang. Pedomane Pak Suhadi. Kuwi apik-apike wong kuwi nek uripe bisa piguna tumrap bebrayan agung utawa piguna tumrap wong akeh. Oh, ngono ah. Pekasane H, tegese H kuwi apa? Harapannya ditumpukan kepada Mas Rema Sefri Faturosi. Oh, ngono ah. Iya iya, heeh. Harapan kedepannya kuwi ditumpukan kepada Mas Rema minangka dadi putra penjane Pak Suhadi sapa Ibu Atik Rusliani. Oh, ngono ah. Iya, heeh. Di iki tegese apa? Di tegese dina iki minangka bukti bahwasannya panjenengane Pak Suhadi saha Bu Atik tresna kelawan putrane ditanggapke wayang Kang Sarta, ditanggapke campur sari sing tanpa leren paribasane. Wah, iya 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 iya. Suhadi iki tegese kuwi. Heeh. Nek Atik iki tegese apa? Atik iki bojone Pak Suhadi. Wis ta. A ki apa, T ki apa, I ki apa, K ki apa. A kuwi tegese agamane dicekel karo panjenengane Bu Atik. Nyatane menjadi seorang ibu rumah tangga yang hebat. Putra sing dinikahake iki wis dadi putra sing soleh lan dadi putra sing dadi. Oh, ngono. Insyaallah bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuwa kuwi A. Heeh. Terus T tegese apa? T taat. Taat aturaning agama, taat marang aturane Pak Suhadi selaku dadi kepala rumah tangga. Oh, ngono ah. I kuwi tegese I insyaallah bakal barokah, bisa slamet dunyane, slamet akhirate. Amin ya rabbal alamin. Sing kare dhewe K kuwi tegese apa? Kudu komplit. K kuwi tegese keluarga yang diutamakan. Bagaimanapun juga panjenengane yo ngasta dadi pegawe wong nyatane SPD ning keluarga yang diutamakan gula wentah marang putrane Mas Rema Sefri Faturosi Kang Sarta lumadi kelawan penjane Pak Suhadi nyatane dadi sugih mbrewu kaya ngene iki. Wow, ngono ah. Suhadi iki tegese kuwi, Atik iki tegese kuwi. Heeh. Aku ndengi ning Boyolali ya ngono. Jenenge sing nanggap iki tak werdekne apike. Lek dalang cerdas angel lho nduk ngene iki. Ya. Saking senenge sing di omah jenenge tak jlentrehke tak tegeske. Kuwi limbukan iki munggah panggung nyawer aku 2 juta. Kuwi ning Boyolali ning kene mbuh. Lah ya. Ngono ha lah ya. Ya. Ngesake dawuh nek perkara dhuwit aja kuwatir. Paribasane duwite Pak Suhadi ki ora enek nomor serine tegese duwite pirang-pirang. Heeh, upil apa nanggap Niken Salindri? Upil apa nanggap Dwija Laras Indonesia? Ya. Ngono ya, yo. Heeh, mula didongake.
temanten sekalian, ya Mas Rema, Sefri, Faturozi, ya. Sing wis jawab kelawan Mbak Yulia, Rizka, Dwi Atmawati, putra saka panjenengane Bapak Dr. Andes Sumarji, so Ibu daerah Hajah Sri Supraptini, ya sing lenggahe ana ing Jalan Lurah Suro Darmo nomor 27 Nganjuk, Jawa Timur, ya. Lek lelumban ing reh babakan kekeluargaan iki muga-muga pikantuk wahyune jodoh wiwit saiki nganti sak lami-laminipun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Pelok ya pelok ya ngestoke dawuh. Lan donga marang purbane Gusti Kang Maha Nasa, muga-muga bebrayane menjane Mas Rema kelawan Mbak Yulia ya. Entuk berkahing Gusti Allah Subhanahu wa taala dadi temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Maslakah fidini kata akhirah, bisa menciptakan baiti janati rumahku adalah surgaku, lan bisa dadi asrana enggal pinaringan golek kencana kang bisa tata jalma wujude putra kakung sing soleh, putra putri sing solekah, wekasane bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuwa kang sarta simbah kakung lan mbah putri ya piguna tumrap nusa bangsa kelawan agama. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa nikmal wakil, nikmal maula, nikmal nasir. Ya.
Donga kanggo temanten saha penjane Bapak Suhadi saha Ibu Atik sak brayat wis diaturake nek iki mung karek seneng-seneng. Oh ngono heeh.